Sagunging dumadi rahayu. Salam waspada kagem kita sedaya. Dumadaripun dumateng sedaya makhluk wonten ing jagat raya alam semesta. Mugi keberkahan saged lumebet dumateng kita sedaya. Wonten ing dalu menika kula sarencang badhe nindakaken lampah kungkum wonten ing Umbul Kendhat. Lah saderengipun lampah menika Eyang Togo badhe paring sekedhik wejangan. Kagem nyingkat wekdal sumangga Eyang. Ya, maturake penuwun marang Gusti Kamu Agung ngono ya. Nggih. Sepatan iki nang Umbul Kendhat wilayahe ngendi kono kabur? Wonten tlatah Banyudana Eyang. Pengging ngono ya. Nggih. Pengging Banyudana. Kene iki biyen yo ono sejarahe isih kelebu peninggalan sejarah ing Majapahit Brawijaya Gangsal kaping 5 ngono ya. Nek kene iki yo ono petilasane, yo ono makame sapa kuwi kabur? Dia Ayu Retno Sri Kedaton. Kuwi putrine Putri Brawijaya kaping Brawijaya gangsal. ping 5 ngono ya. Tadi manusia kuwi tak baleni tak kandhani yen manusia kuwi pengen duwe keturunan derajat sing gedhe ya kudu duwe tekad sing gedhe ya. Nek pengen keturunane derajate cilik tekade mestine ya cilik ya. Nek ora duwe keturunan derajat berarti ora duwe tekad. Tekad ya. Ada kono kuwi ya. Nanging sing jenenge derajat kuwi mau ping penangka piye carane dhewe nampak tilas kelawan wong kang luhur sing biyen gentur anggone laku utawa tirakat ya. Dadi aja sampe sing jenenge tekad iki kenapson utawa wagingsir kena godha marang kekarepan utawa kepenginan sing jenenge kedrajatan ya. Ananging piye laku tirakat iki bisa temeka keluhurane. Lah nek wis bisa temeka keluhurane, kedrajatane mesti ya diolehake ngono ya. Makane kudu eling lelas padha tumrape piye anggone lelaku. Karena apa akeh jaman saiki wong lelaku kuwi pengene kuwi mesti sing diolehake, mesti hasile anggone lelakune ngono ya. Akhirnya keburu kalawan nafsune ngono ya. Ku nek ora keturutan nafsune, kepinginane, angen-angene, hajate, cita-citane, akhirnya ndadekake ku jiwa rasa gelem anae ngono ya. Akhirnya ora temeka babakan kederajatan keluhur rane ngono ya. Kamangka sing jenenge derajat keluhuran kuwi menungso kuwi sing paling baku kuwi nindakake tirakate kalawan pasrah kabeh manembah sujud kelawan kersaning Gustine. Perkara kedunungan derajate kuwi dipasrahake diatur marang pengirane ngono ya. Karena apa akeh sing laku khususnya para siswa pelanggan garapan Nusantara sing digedhe-gedheke isi angen-angene sing doya isi cita-citane supaya kabeh jati wis direwangi rekoso ngalor ngidul ketan kulon lelaku tirakat ora ana hasile. Akhirnya ndadakake gelo manahe ku jiwa rasane ngono ya. Kenapa ngono apa ora? Kamangka manungsa kuwi sing diudi kuwi ana perkara. Manungsa nek ana alam barsa besok kuwi ana orang perkara. Ana arwahe sing ana kono mempertanggungjawabake babagan karmane. Ing alam dunyane nalikane isih uripe ngono ya. Ora dikeki kesempatan nemoni wong sing ditresnani. Makane dikandhakake wong nek mati kuwi pedhot ngamale, pedhot hubungane tumrape karo wong sing isih urip ning alam dunya ngono ya. Kuwi lak kanggone roh-roh sing durung sampurna ngono ya.
Ada ngene kanggo ndero sing sampurna nang basa kono nang kono kuwi oleh sekano gerahan dikai kesempatan iso ngawat-ngawati iso ngerteni iso komunikasi kelawan roh-roh sing suci sing padha-padha di luhur ati kuwi ya. Nggih. Dadi iso jagongan, iso crita nang basa kono, iso ketemu kanca-kancane sing wis padha ning tingkat makom keluhur, rane kuwi ya. Nggih. Ini padha critakake nalika jaman urip kuwi ya. Dadi nek kono ki ya jagongan, ning alam-alam kuwi lho ya. Nggih. Nek alam basa, ku iso dolan-dolan, iso nemoni kanca-kancane sing padha-padha wis tumeka makom ning keluhuran kuwi ya. Iya. Kok padha critakake kasarane besok kabul ngaji kabeh wis kene wis do ninggal donya wis ning alam kasukman wis iso cerita iso ngenang masalah londe ngono ya. Kang ngaji nalikane urip biyen iki dhewe karo Pak Desa kosok dijak kungkum nang kono ya. Salane ngono ya. Kabeh jawab oh ya Kang. Iki aku yo kangen Kang. Saiki alam wis beda kasarane ngono ya. Nggih. Banjur ya aku dolanono Kang. Cepatne kendaraane. Lho, adewe kan wis ora urip kasarane ngono ya. Nggih. Oh iya ya. Berarti cukup mabur. Wae ngono ya. Kasarane ngono ya. Nggih. Lho nggih contoh saumpamane ngono ya. Nggih. Kok kepikiran rasa turu ngono ya. Salane ngono ya. Nggih. Dadi dileng-eleng ana rong par. Apa kuwi balancing kertas kecerdasane kebul. Ingkang sepindah menawi benjang dan alam basa niku menawi roh ingkang sampurna kali ingkang dereng sampurna ya. Menawi ingkang sampun-sampurna mengke wonten ing alam basa menika kan nggih saged jagongan kali rencang-rencangipun menawi kepanggih wonten ing alam dunya menika kepanggih wonten ing alam roh menika. Lah ingkang dereng sampurna menika kan entene namung manepung kalian menyesali wonten ya. Ada bahasane nek kedapatku ngono nyesale wis untung isih digodhog rujak. Oh, lho ngono ya. Makane ditekoki ning kono. Tekoki wis dalae sapa? Sembahane sapa kasarane ngono ya. Nggih. Sapa sesembahmu? Sapa nabimu? Apa ki tamu ngono ya. Kuwi gak pitakone kanggo armah-armah sing ora iso tepeko ning keluhuran ya. Nek armah wis tepeko ning keluhuran, ya wis ora ana pitakonan. Nek kono ku paribasane uripe ya kaya dene uripe ning alam donya. Widone wis ora ngersake apa ngono ya. Kasih ora butuh dahar, ora butuh minum, wis ora butuh hubungan lawan jenis butuh nganggo fasilitas donya karena perwujudane ya wis roh sukma kang sejati ngono ya. Nggih. Tak ngono ya. Nggih. Padahal asiramu terus bisa kok tebeko nek keluhuran nek urip ning alam donya urip ngurusi kadonyan besok bakal akeh pitakonan ning alammu kubur ning alam basa ditekoki kabeh siji kok siji kon tanggung jawab ya. Kayak mata, kayak kuping, kayak irung, kayak tutuk, tangan, sikil kuwi dienggo ngopo kuwi kabeh besok dadi pitakonan disiksa ngambil temeka dikumpulke ning padang masan ya. Nek kono oleh pengadilan ya. Dadi nek kono sakjroning alam barzah alam arwah kuwi mau kuwi mendino ngadepi sing jenenge siksa kubur ya. Lah nek kono kuwi bedane nek roh-roh sing sampurna kuwi makane iso nemoni sing jenenge kalawan roh-roh sing padha sampurna. Kadang kala iso njalma nemoni anak turune kuwi ya. Lah buktine akeh wong sing padha tinggal kae mesti lah kaya-kaya ditemoni bapake, siwoke,
Mbah ini lah ngono ya. Nggih. Nek wonten kok dalil lho Kapur. Nggih. Makane kuwi bukti kan yo. Nyoto. Untune ya Kapur ngaji, bune galo, Habib ku sing ngaji sing kuwasa. Ora mungkin bengok-bengok aku ditemoni malaikat. Israil ya. Makane wong jaman begini arep ngaji sing kuwasa. Mesti sing temeka lho, ure, mbok bapake, mbok si, mbok mbah, mbahne ku ya. Kira-kira pengalaman itu ngono ora. Dereng. Maksudnya cakrungu durung pacetane ngono ya. Rata-rata nek wong saudara mulih ngono kae piye nek baru kok ke. Sebenarnya saya menunggu mbahmu, menunggu sapa, asalane ngono ya. Nggih, benten nggih yang nek menawi dalem pas suwardi bapak niku meskipun ten rumah sakit tapi langsung ayem ngoten nggih ya. Namun sing kala rumiyin niku kepengin kepanggih kali adik kula ingkang radio niku. Ngono. Lah ya adik kula ingkang radio niku langsung pindah rumah sakit meskipun namung nginguk saking jendela ngoten niku bapak pun ayem pun guyu ngoten nggih. Ngono. Ngaji di pengalaman durung nunggu mbah-mbah deh nunggu kadange. Kathah yang ingkang sepindah nika nggih yoga kula piyambak jihan nika. Kaping pindho ibu kula, kaping 3 bapak kula. Lah niku alhamdulillah niku kula saged ndampingi dugi sakaratul maut niku ya. Nah niku nek kejadian sing kados niku ingkang terakhir niku nggih sing sampai saniki tasih kula eling ya niku. Dados derenge napa nyawa bapak kapundhut niku sampun wonten kados niku. Apa kuda putih ngoten niku ya. Nah, nggih terus ngoten niku terus ya kados niku luk salam terus pamit. Bapak kula mboten enten ngoten niku. Itu berarti ya wis dijemput karo turangga seto ngono ya. Nek cara basa ngindiane kono utawa Cinane kono kuda sembrani ngono ya. Kuwi kendaraane sing jemput sok mahane bali ning ngarsane sing kuwasa ngono ya. Karena pejawatane beda-beda ngono ya. Nek bune kabeh tak kalami dulu menunggu sing sakaratul maut kuwi. Dereng ya. Durung. Ana sing pernah nunggu mesti kalami. Mun arep ninggal kae mesti sing diceluki bapak, simbo, ya kadang mesti ditemoni wong sing wis bali ngono ya. Ora ono critane nyritake aku kok ditemoni malaikat Israil wae nek ya ora ono ngono ya. Langka ngono ya. Cara ono ning langka ora iso diceritakno ngono ya. Nek kakek diceritake mesti ketemu kadang-kadange sing wis dawa bali ning ngarsane Gus. Ini gitu ya, tak perlu ya. Makanya, ya aku bahas perkara begini, babakan ilmu roh kasukman, dan jaluk dalile, yang besok nyata di dewi, nek ngadep singku, osau ya. Nek pada bahasa ini orang podo kan cerita-ceritake, nek sok dadi ngarep nemen aku ora apa-apa ngono ya. Protes ya. Mun dikira ngarang ngono ya. Tambah jelas ya. Nggih. Nek kudu dipangerteni tujuane kungkum kuwi kudu dipangerteni apa sejatine tujuane kungkum kuwi tujuane ngono kabeh. Nah, nika yang kakek tanglet tujuanipun kungkum nika menapa Kang Haji? Tujuane kungkum niku ingkang baku niku nggih ngetepuk niku. Ngetepuk artine sing pundi papan saged patrap saged nyambung kalian Gusti Allah. Nah, maksudnya Di pembersihan kali niku unsur menungsane kan air rugi. kabeh pembelas sejenenge kaya kabeh ngono kuwi umure sih kadang muda ngono ya. Kudus akeh tirakate supaya ketekan pejang kandhe ngono ya. Nggih. Makane ya kudu dikurangi to lane ngono ya. Kamu kok bocah sampun iki hobine lagi mangan karo dolan ya. Ya lho nama jeneng sampurane semono ngono ya. Langka nek kondi rakan. Ya wis puji ning pangeran. Iki iso melu hukum ngono ya. Nggih.
ya kaya kemau sing tak kandhakake kudu duweni sing jenenge tekad yen arep kedunungan kedrajatan. Nek ora pengen duwe kedunungan kedrajatan ya rasa duwe tekad ya. Tidak ya. Asarane kurang ngono ya. Nggih. Dadi sejenenge tirakat kungkum ning palenggahan Garepan Santara kuwi jajane diki nata dohir lan batin mulya donya mulya ning kono ngono ya. Ora kon sepatuse gayo kamulyane donya ning gayo kamulyane tumekane sing kuwasa ngono ya. Nggih. Makane besok digelar laku ning kene iki pirang kungkuman lho kabur. Sekawan dosa kungkuman ya. Tutupane neng Tepane wonten Jumprit ya. Nggih. Dadi besok kamu iku pisan kungkum nang kene. Tekan 40 kali. kali kudu ya. Nggih. Tutupane Jumprit ya. Nggih. Nek sing dawa dalem melu kuwi pambukane lan panutupe kudu bisa dilakoni. Perkara ketengahane kadangkala ya ora iso nyangi gitu ya. Nggih. Sing paling baku nek arep tirakat kudu melu pambukane lan melu panutupe. Karena 40 kuwi kadangkala ora saben wong iso nindakake gitu ya. Nggih. Karena kuwi kok akeh babakan uja lan ujine gitu ya. Lalae wis oleh makan ping 39 kasarane kudu ya. Nggih. Lalae pas wayah kejaman masuk angin dasarane kudu ya. Meriang wae. Akhirnya gagal ora sida melu. Kuwi sing paling baku kudu disake panutupe iso melu kudu ya. Nggih. Aku wayah jadwal hukum telalai ono-ono wae pakutane pangujeni mbok ora apa wae pancen kuwi tinggi ngetes sepiro TKT temeka derajat keluhur rane ya Nggih. dangun ya Nggih. ya setara waktu kudu wae ditegeske sadurunge nutup intine gimana nu kabul Ingkang apa kan aku sesuk kuwi kuwi ya akan lampah nih kok ya. heeh Nggih dianu ten rumah ya. oh dong Nggih. ya ngetegaske ning gone grupe kadang siswa palegan ya. Nggih ya. Ya ditutup ora kabul. Nggih ya. Punika kala wau sekedhik wedharan ingkang dipun aturaken dening Eyang Togo, mugi saged nambah pangertosan dumateng kita sedaya. Lan saged kita sambung wonten ing sanes wekdal. Sagunging dumadi rahayu. Rahayu.